Jadi sing dikarepake apal Quran, dadi wong apa, iki sampang invest. Terus sing mriku pamane kalau cita-cita iki meleset, nyuwun sewu, jan iki kepengin ngene-ngene kok malah ke ana gedhise dipek wong. Nah, enten to nek kadang ngoten to nggih. Niku tapi selama niku njenengan wis investasi amal jari. Duite sampean 6 tahun mondoke anak SMP SMA tidak sia-sia. Investasi. Yo, invest ke celengan sing mengko jikok nang alam. Dengan wis mudhari anak pinter ngaji pinter sekolah, wis ana sing ngandani. Sing ngandani teng mriki pirang-pirang. Kula ngandani dhewe dunyai. Bocah ngeten iki esuk utawa sore mesti ketemu kula ngaji. Sepisan kula ngandani, dunyai ngandani, ustaz ngandani, ustazah ngandani. Siang sithik setengah 8 dikandani guru SMP, dikandani Pak Guru wirna-warna sing ngandani. Mungkin wis saking jendhae lan di pondok iku kira-kira ya. Sing ngandani ana judhek dikandani wong paling ora sedina ping 10 iki. Yo jajal. Tenan-tenan dikandani wong sedina paling ora ping 10. Jajal. Kula sampean kabeh kudu ndongake tenan kalih kula nggih. Pak Kyai dongake, dunyai santri-santri putra-putra dongake, muga-muga diparingi panjang umur barokah. Sehat wal afiat. Mbah kula iki gaminganane mikir, Pak, masyaallah.
Bapak kok sehat-sehat. Nah, masya Allah. Apa ini umumat gak sih? Ini pandemi ini, apa ini kepiye, apa ini umumat gak jalan. Apa ini ratau ngajirat gendang wong kuwi. Nanti zaman gue orang mau ngaji gitu, betul? Nah, ini alhamdulillah. Kita saiki alhamdulillah, ini tetap jaga kesehatan. Saiki tetap meh, karena penyakitnya serodo kelar. Ini juga kudu ngati-hati. Alhamdulillah. Jaga tenanan, dengan yang dalam jaga sing tenanan. Nggih kesehatan, jaga sing tenanan. Nggih. Wis insyaallah paringi berkah, manfaat donya lan akhirat. Sepisan meneh, nggih hadis Kanjeng Rasul, putra sampean dikersake dening Allah khairon dadi wong apik, yo faqihu fiddin. Nek dikersake dadi wong apik, dadi apa-apa dadi wong mulya, ora angel, ora angel. Kabeh sing ngersake dadi wong apik Gusti Allah. Wis iki termasuk pilihan bocah. Ning desa kok ana wong pondok kok kerasan pilihane Bu bocah. Kulo sampean alhamdulillah anakku ge kerasan ngaji, kerasan mondok. Muga-muga wae sing dipikake Kanjeng Rasul nggih punika mayyurillah khairon. Dipilih dikersakake dening Allah dadi wong sing apik, mulya donya, mulya akhirat. Wis sithik tak tambah sithik. Nganu kok Pak Kiai kok cita-citane arep dadi bunyai. Cita-cita mondok aja dadi bunyai. Liru-liru. Wong lanang kok arep dadi bunyai. Heh, ora apa aja, Pak. Liru-liru. Termasuk sampean kok cita-cita mondok dadi kiai to bunyai. Niku yo kliru. Niate mondok muga-muga nggih punika dadi wong sing manfaat utawa anfa'unas. Khairunas anfa'ulinas, wong sing dadi manfaati marang wong li dadi wong sing so solehah manfaat donya lan akhirat. Beres. Dadi opo-opo sing penting dadi wong sing mulya, mulya. Wis iki dikendhaki dening Allah termasuk ibu-ibune, dikendhaki dening Allah dadi wong sing sregep ngaji, manfaat berkah sedayanipun. Allahumma amin. Dunga dinunga, sebesar malik, kula ditungake, bunyai, sanak untuk kula ditungake, santri-santri, muga-muga diparingi, sehat, bagas, waras, dunya lan akhirat. Allahumma. Amin. Damel pondok, muga-muga enggak dados. Allahumma. Amin. Sedayanipun paringi berkah. Allahumma. Amin. Dadi petani paringi berkah. Amin. Dadi pedagang paringi berkah. Amin. Wali murid dadi nopo kemawon, usahane muga-muga dipun paring hasil maksud. Allahumma. Sedayanipun diparingi sehat wal afiat ngantos-antos mugi-mugi menawi kundur ngantos-antos wong dayane rada runyur muga-muga sampai tujuan diparingi sehat sedayanipun. Allahumma. Allahumma. Sepisan meneh niki putra wayah ora sah arep-arep sithik-sithik go Bali, sithik-sithik go Bali nek ning ngrumoke kuwi darani wong arep melanggar tak gundul rambuté wis entek ya sah. Atak gebuk saiki ora jaman gebuk, leres nopo leres? Atak gunjuk peceren-peceren ora duwe, arep kepiye dadal kuwi? Atak nek dhuwit yo arep duwe. Ya ta nggih kok ngono kuwi, Pak. Dadi putra sepeting dongake. Nggih lho mboten. Iki sing cilik-cilik ngoten iki kula nek ngerti santri cilik-cilik ngoten iki, wah alhamdulillah. Lagi nang tanggane sampean cilik-cilik gek ngopo njajal. Nggih lho mboten. Wis kok ngono kek didongake rasa do cacat. Wis sing cah kupeng niku enten cah loro Teo karo Andi to Teo ge ndi ora ketok kuwi. Ngajung. Kuwi yo tukang ngantuk padha kuwi. Karo pasak no makom tak kono makom yo ngantuk. Patek ngantuk. Jak lari-lari yo mangun tak sing anu mumet, hawane ndek mumet. Wis ra apa-apa pancen bocake werna-werna. Muga-muga didongake kabeh niki putra wayahe do dadi bocah sing saleh lan saleh. Kula berbari matur, dendenge ilang, kentile ilang. Dadi wong ngalim, dadi wong saleh. I kopior-kopior ilang kabeh nang kene dadi bocah sing saleh lan saleh. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni amalan salihah. Amin. Aku berikan isu senar wajah Allah berbariklah nasi dunia bernasi awal dina bernasi dunia dina bahas jami hadal majlis. Ya Allah bariklah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, muki-muki bapak pesantren hidayatul mukatidin ikun paling berkah manfaat masalah bapak santri pun bapak berikun ila yaumil kiamah santri-santri kerasan kuarasan istiqomah ilmah nafian sebagai bapak-bapak ikun-ikun wali santri dikurpani bagas waras rezeki ini pun lancar. Ya Allah, ya Allah, mugi masyarakat sedaya dipunparingi berkah, untungan akan masyarakat gedungan dipunparingi berkah mulia-mulia, masyarakat menjelaskan sedaya mugi dipunparingi sehat bakas waras mulia dunia dan akhirat. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil ummi alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbal Alamin. Kirang langkungipun nyerupang apunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.